sehat, Mat. Aku hitam. Lah, gue ngerti kan arep nyangoni apa kepriwe? Arep nyangoni apa ora? Laur. Heeh. Jaluk dewek. Ih, gua abang-abang jenenge siapa? Selamat. Wow. Panas, Nyetrum apa ora, Mat? Bilang panas temenan utas gua ngapak. Jenenge siapa? Siapa weh? Wah, mama ora gawe slametan kaya ora ngerti jenenge dia. Ayu ora, Mat? Hah? Ayu ora? Ayo lotung. Ayo apa sih? Iki jenenge siapa Ji? Selamat. Malah padha apa iki ya? Kok anu nek kamian padha. Kowe selamat siji, aku selamat loro. Apa? Lolo? Lolo nenek? Selamat telu. Oh iya. Namine sinten? Selamat telu. Selamat telu. Panas tangannya. Hah? Hangat. Sangat main gue. Oh, iki siapa iki? Ganis tangannya gue. Iki ngelombuni apa ora iki? Ngelombuni berarti panas. Iya. Jangan ngomongin aja. Namine sinten? Memet papat. Oh, panas. Papat bawang. Namine sinten? Selamat limo. Selamat limo. Bilang apa selamat sih jenenge? Aja saru, Mat. Iki. Oh, iki. Udu lilis jenenge omong kae iki. Ya ngerti apa ora? Omong kae jeneng ola. Ya apa tuh? Omong kae.